buat anak-anak lanang kita. Iki didedikasikan untuk para anak-anak lanang yang pejuang-pejuang tiga keluargane, ya ta? Yeay. Main dengan kembali bareng Deraja, pasti aja. Aku iki anak lanang kerjane mong turut dalan muga iso ngangkatne derajate keluarga. Pak Ibu rekasane ngabang aku ganti gede. Aku lo nyuwun pangestune. Ya ana luput, aku njawab sepura sing gede. Ratna Andika. Oke. Piye le. Bentar ya, Bode kerja dulu. Oke. Biyen omahku gede, ngocoh yen udan bledhe. Bapak kerja yen mung ana proyek. Biyen durung pamikan arep turu adem kangingan. Sing penting mangan iso iso golek duwe dhewe nadyan biyen mung iso nyusahke pakemuke ngapurane saiki aku wis kerja senajan urip-urip kosong ikhlas bekti marang keluarga.
Aku ki gemes loh.